Dipondhong ibu kandhunge. Prastawa iki kedadéyan ing sasi Juli 2010 ing minggu kapisan lan dialami déning ibuku minangka juru paes. Nganten kang didandani ibuku wis ora duwé ibu kandhung. Bapake krama sakwise ibuke séda. Nalika manten siap ditemokake, ibuku wis wanti-wanti amprih temune penganten ora migunakake iringan gendhing kodhok ngorek. Amarga bisa ndadekake swasana keronta-ronta. Jebul sing ngatur kaset gendhing-gendhing mau ora mudheng, dene kok ndadak diganti gendhing liya. Kamangka temon manten mono pancene kairing gendhingan kodhok ngorek. Nalika kaset gendhing kaputer lan bapak ibune kuwalon ngapit manten putri, dumadakan paklike manten putri semaput. Disusul bulike uga semaput. Nganten putri uga rada limbung arep ambruk. Ibuku sigra ngoba sing muter kaset supaya ngganti gendhing utawa kaset liyane. Dene para tamu kang rawuh padha trenyuh lan ora sithik uga kang mrebes mili. Amarga pancen krasa nrenyuhake banget. Ngelingi ibu kandhunge manten putri wis tilar donya amarga kacilakan. Kacilakane wis kedaden 2 taun kepungkur. Wektu kuwi ibune bubar blanja karo adine ragil. Nalika arep mulih saka blanja, pit motor kang ditumpaki wong loro mau disrempet truk saka mburi kang lakune banter banget. Adine langsung tilar donya sirahe ajur. Dene ibune kang uga parah diplayokake ing rumah sakit cedhak pasar. Nanging durung nganti tekan UGD wis ora ketulungan. Nalika palike wis sadar saka semapute, banjur crita yen wektu manten putri dipondhong wong tuane, ibune kandhung uga melu mondhong ing sakmburine manten putri. Melu mlaku anggone manten putri arep temon. Dene kandhane manten putri nalika kaset gendhing kodhok ngorek wiwit diputer, atine krasa keronta-ronta kelingan ibune suwargi. Lan sidane temune manten kairing tembang campursari riptane mantos. Amprih ora ana prastawa kang aneh-anehi maneh. Lagi iki ana manten temon ora kairing gendhing kodhok ngorek, nanging kairing tembang campursari. Ya bener yen manten putri krasa keronta-ronta merga ibune pancen ngeterake anggone temon. Gedene rasa katresnan ibu tumrap putrine tan winates. Dene wis beda alam wae isih ngiring putrine tumuju sasana rinengga.